Bos, Piye? angsurane piye? Lah, angsuran 50.000 dibur ngasih bengi ya. Saya tak dipoke. Ya. Wih, ono pelem ah, pas banget aku ngelih. Nah, Matane lho kok dipangan pelem kedene. lah piye, Bos? Iki wile ku golek nang Surabaya we. Ongkose tok 350 ya oleh pelem siji kok. Aduh, sekadung iki. Oh ya kudu ngijoli ongkose 350. Ya angsuranmu 50, nek kowe rene 300. Alah tombok meneh. Ayo tombok lah, kene Surabaya ya 350 temenan kok. Yo, Nah, tuh ya. yo. Jebule enak ya pelem Surabaya iki ya. Diomongi kok oleh korono 350 ongkose. Wis entekke. Yo, Wis entek yo Bali. yo. Ora turu aku. Ya, ya, ya. Wis ngalih karo mlaku ngono, le mangan. La ilah. Padahal pelem leh kuwobor mau bengi to. Wah, oleh di 300 iki masuk iki. Wah. Temen golek AM. Lah rong setel iki.